Iki sing ngersake sisi demen monggo. Aja dirasane aku gak enak karo Mbah Wedok. 150 anggaran 500. iki gentenan aku kok, Mas. Pakde. Pakde, anu delek-delek mawon. Mriki. Mboten security. Langge. Tenan kok. Aku mawis anu anggere ketemu ibu negara kok yang ngene iki. Pun santai kok antara bendahara pelaksana ibu negara ngene. Pripun, Bu? Yo tenang wae. Sesuk tak mriko teng paduk mampir nggih. Slow. Ayo. Urip ana. Lanjut. Monggo Pakde. Gubeg asmara. Kagem Mbah kula Mbah Kakung. Monggo Mbah Kakung pinara Mbah Kakung gubeg asmara nggih. Matur. Katukiran gubeg asmara nggih. Awo matur. Tulisan berat no abdul tonton.
ati awiwit ambien ora bakal lali ya ayo to metu to metu to kubekae kabar cerita awayah ambengin nganti kaget rino metu to metu to ya alon-alon to ngeling nyemek ngeten iki metu to metu ngeling ngono iki iki wis tuwa mboten apa-apa nek mboten kula ngoten yo ora metu-metu tenan kok nek kok alon-alon lho aja wah iki kita mbah mbah gak bahaya ta enggak seneng aku lho ya. Wana gila tatana sajroning ati takkan luntur saya marati aku capek gunung dadi garwa merangkul lare bakak kongku capek gunung ya. Matur nuwun caping gunung kagem Bakakung go Wonogiri sehat waras ayem tentrem awet momong putra wayah matur nuwun kersane mlebet TV ya. Sehat selalu Bakakung go nggih kula nyanyekke mriki nggih jare kelingan anak lanang monggo alon-alon ambien tak openi ning saiki ana ngendi monggo monggo lanjut jarene iku kok setelan sing kenceng banget. Kakung karo Uti iki tenan lho. Nek ora tahu gegeran. Ora. Ning karena apa kebersamaan, go conto tuturi Handayani. Iki tombo asam urat. Kowe lho goyang mung gak iso ngene Mbah Uti parago iki mau. Masalah. Omongan. Terus pripun? Lah timbange dienggo ngundang dokter ya tak nggo sedekah nyang sampean. Langge to jenengan. Contoh yang bagus, contoh yang bagus. Coba-coba tung gentak gentung. Lah ndi kok ora metu? Iya. Eh Pak, isan daleni Mas. Tombo-tombo tung gentak gentung. Lah ndi? Macet. Sakar pis. Yo. Sakar,
suwe dadi pedot. Malah bahaya kene iki. Jumat trot. Wis rasane apa? Rasane kok arep metu. Apa kae ning gambar didididit ngene iki? Alah lalah kuwi lho. Pak iki sido metu napa paten? Pak ya. Asok karo pisanya. Aku nang desa adati. Mbak Kakung pengen sambel kemangi mungkin diatur deh. Gelor mien. Aturin gelor Mbak Kakung nih. Tapi apa gelor nih Mbak nih? Ini lagu mawon nih. Asik. Lele lele lele. Yeah.
Dek Anjar. Iya. Kowe ora menghadap Pak RT wae ke lho. Ini aku mau menghadap ini Pak RT. Mbah Putri kene, Mbah Putri kene lho. Mbah Putri. Di parani. Tak salaman dulu. Ayo lumayan daripada lumanyun. Anak soleh. Ya. Pripun, Mbah? Ya, tenang wae. Anak wedok joget. Oke. Saya aku ngene saya tetep diopahi 50, Mbak, ben joget. Pokoke ngrentet triputune, triputune. Tambah mboten, Mbah. Gendinge napa? Oh, tambah meneh. Cape gunung kali Sriwuning. Oke, masuk. Nananan koyo ngene lakonku. Pian ngopo? Ibu negara syukur syukur ayo ibu RT ada sekuritinya Kowe ngerti ora krasa to? Apa? Marep rono. Mbah Kakung ki menikmati kondrimu ngene. Kedenangan. Ayo, kedenangan Mbak. Ibu negara. Ayo Mbak pisan kas. Minggir. Tung kentak kentung. Ya, yeah, lanjut. Kualat lho. Tahu nih Mas Gun. Koyo ngene lalakonku. Kakong, Dek Eva. Ayo sambil kemangi. Konjo Kakong. Aja ngeso-ngeso. Sambil kemangi.
kasih. Niki sing bayar sambele sinten? Mangga Lintang Panjerina rumiyin mangke. Heeh. Terima kasih Pak Tutun, kawan-kawan cerah foto. Mohon izin, mungkin berkenan nanti untuk keluarga besar dari BRI ada juga yang ingin menyumbangkan suara masnya. Dangdut boleh, pop boleh, keroncong boleh, lagu barat boleh, hadroh juga boleh. Ya, perwakilan boleh lho ibu, monggo. BRI selamat siang, boleh yang bantu utang, monggo. Ning ing rasa mung sedila yen lintange sing santen mugi katur pepangsanipun para kadang tamu sesarengan putra Girilamus caos pelipur lumantaring tempat-tempat Jawi tembang dangdut pop mugi tembang sanesipun monggo wilujeng Tolane nyane tron
ompak ya. Ompak Pak, nggih matur nuwun iki lho putra Giri Lamus ngeten niki nggih. Ning ing rasa mung sedelo. Lintange panjerina matur nuwun, nggih. Yeah.